Lah kok enek to wis to. Iki lek enek sing takon ya mburiku ki apa nem? Gombalan apa gombalemu kiyo? Lek enek sing takok mburiku ki apa nem iki? Iki gombalan. Iki ya etas, iki selimut. Apa gombalan iki selimut. Iki klambi dilempit. Ngene lho, Bos. Maklum lah lek iki kelimute gede terus musim adem nang Hongkong iki jane iki enggak rusuh no ndak karena selimut koyo sing ndek kresek iku ki simpak brongsongan nongkoku. Kamarku ki cilik ndek rantauan ya to kowe pengen roh gombalanku. Kamarku iki 2,5 meter persegi terus enek ranjang atas bawah kadang ngono ku lek enek babune anake nginep terus iki lemari kamarku ki cuma 2 meter ketoke 2 meter 20 nggak enek sampai 2 meter persegi iki nggak enek terus lek dawane iki jero 3 meter dawane kayak gitu jadi lek enek menem kowe kopro kowe ngene iki kamare sangat kecil gek klambiku akeh barangku akeh ya wis ngene nang Hongkong kehidupane ngene gitu loh iki bulu-bulu iki bulu-bulu terus nek koyo liyane iki apa ya ya enggak enek ke baju apa ya baju nang kresek iku ngono lho cuk jadi ning iki iku klambi gombal iki gombalane Mukio sayang jadine wis ora sah nganu bingung ya to memang nang Hongkong iki sempit sebawel-welan kayak gitu loh jadi lek enek sing mempertanyakan iki bukan hal yang koproh atau gimana ya memang nggak ada tempat kita nggak ada tempat ngene-ngene bersyukur nggeni tempat biyen sainem iki yo kos nang kontrakan cilik itu $4.000 Hongkong. Aku karo koncaku tak share gitu. Satu orang $2.000 Hongkong. Itu setara uang Indonesia itu 4 juta lebih $2.000 Hongkong. Bayangkan kalau satu kamar itu hampir 10 juta rek duit Indonesia lah yo eman to. Terus aku pindah nang majikan iki enek nggoni gitu. Lek majikanku biyen memang enggak gelem kok inggon cemburu nek sak omah enek pembantune seperti itu. Jadi aku turune sak nggon-nggon ngono. Berhubung aku dhisik kon turu nang kantor keluar masuk bingung, aku mangan bingung, tuku banyu bingung. Aku memutuskan kos kayak gitu. Ya raket-raketang lek ku golek dhuwit adol apem ya to. Karo nggih nglemesne otot. Sapa wae emoh. Rondo iki bebas. Bebas cuk. What is the gadel? Rondo iku bebas. Bebas arepe ngentup. Wah, ngentup sapa ae bebas ya to. Sing penting ora nyolong bojone wong. Lek sing dicolong gelem ya ora apa-apa. Saiki ki enek pesona konbrut cah. Wis wis ngerti purunge. Lah kok sainem dijak ngomong-ngomong apa kuwi jenenge engkel-engkelan masalah seli cilik seli gedhi. Lah kok aku ditantang karo iki lho enek konbrut. Lah tak kira konbrut apa? Jebule kontul butal. Ora saiki ora tobrut. Ora mek tobrut saiki enek kuntul butral butral sampean. Kontul brutal. Ora tobrut ora mek nganu toket brutal saiki. Ngono. Beh jarine gedhi dawane 20 senti. Alah mosok. Iso 20 senti tekan udel kene no. Wedoke no iso klingian klojot-klojot. Ya lek cilik iso mlebu. Ora apa-apa cilik dawa iso natap-natap udel ngono. Tapi gak penak sih lek kedawan banget karena apa ya? Mesti sundul-sundul nang wetenge kaya jendul-jendul ngono. Enake sing umum. Sing apa ya? Sing umum karena apa? Ukuran Asia ki yo macam-macam sih. Lek sing bokong gedhi, jeru, wonge dhuwur ngono kuwi jeru. Tapi lek sing mok kete ku cahe mbundhek-mbundhek ngene iki ya iso telak iso teko weteng, iso teko kene meh jantung kene lek mok kentu. Bah aja ya Mas ya sing konbrut sing kowe debat karo Sainem ngaku konbrut ya to. Pesona konbrut. Heeh.
kuwi. Lah kok saiki enek tercipta komen ngen karo Sainem Konbrut. Sejak kapan enek Konbrut? Sejak kapan? Sejak kapan nenek konbrut-konbrutan gitu loh. Sainemku jadi mikir ya toh. Sainem jadi ngerti toh? Iku ora oleh banter-banter aku nggo diseneni Mbah Google Rodian Who. Ngerti apa ora? Pokoke iki dek ingi ya videoku aku sing duduhne si guguku ki nang sor sikilku. Dikira aku nyoteng lakang. Diseneni langsung digaris silang kuninge koyok tai gentir. Ngono. Nang pacebuk yo ngono. Pacebuk iki sensine karo aku jan masalah.